Duh. Coplok pacule. Lekmu ning ndi ya? Sampe nek kelekmu ah garan pacule ya. Harapan nggih akeh-akeh pacule malah jebleng e. Benek ke pacul yo ora jedak. Nopo man bermili lho. Paculku jebleng le. Iso benekke apa ora? Kene gurene ini ngono ongkose. Gurene. Iya engko ongkose keri ya. Ya. Man, jadi ki. Di. Man. Tangi. Pacule wis dadi. Garane. Ana kipase. Ora waras kowe ya. Lah pacul kok digagangi godhong debok e. Apik lho, efisien. Murah.